wabarakatuh, masih bersama dengan channel saya Ferry Petir. Oh ya. Kali ini saya sudah sampai di Surabaya Lur, tempatnya di Manoan ya. Ini bongkar ciki Lur dari Semarang. Muatan hari Jumat Lur ya, bongkarnya saat ini. Nah, ini proses bongkarnya seperti ini. Langsung dicek ya Lur, bongkarnya kayak apa ya. Nah, ini proses bongkarnya Lur. Dengan pakde-pakde iki pokoknya. Mas-mas apa wifi kita bagus mas itu. Cek. Iki tak tajuk Lur ya karena cuacane iki mendung asline Lur. Iki perkara ulap. Ya, mendung ya. Cuacane ini mendung, Surabaya hujan gerimis. Mang Lamongan udah deres Lur. Nah, iki kene mendung campur gerimis sithik-sithik ya Lur. Oke, sampai mari. Sekarek bari Lur. Terus karek kentani DO. DO ini nanti rek. Karek kentani DO Lur. Moga-moga untuk DO mergo so malam kemis anakku selapanan Lur. Jadi aku so mulih. Nek kene sesuk kene muatan yo aku mulih. Wong tok Lur motor treke tak tinggal di Surabaya. Ya nek wis jero iki wis full. Jerone wis full kabeh yo. Iki arene gudang dhuwur Lur. Beke iki ning gudang dhuwur. Warung kopi tok iki. Ketok murah Lur. Ya kae. Ini gudang loro tingkat loro Lur ya. Ini tingkat loro. Ini kok Semarang iki kotake gede-gede Lur ya. Iki lho, gede-gede. Rene sing cilik blas. Bawa di gede. Ya iki pokoknya alhamdulillah Lur. Bisa bongkar. Senin langsung bongkar Lur. Biasanya gini ki suwi-suwi. Pokoknya jatahnya seminggu bisa Lur. Nek seminggu wis kene sing bongkar ya langsung bongkar iki aku. Kadene jerene dino Senin winginane Lur. Dino Senin winginane bongkar. Berarti seminggu iki, berarti seminggu pisan. Sampean kirim seminggu pindu yo paling bongkare yo nginep Lur. Ya alhamdulillah orang nginep Lur. Muga-muga kok sore untuk muatan Lur. Nen dia tak gowo pokoke sing penting ngulon. Ngulon maksudnya yo sekitar Jogja Magelang, Solo yo ora apa-apa. Tak gawene go sampean. Proses bongkare Lur. Ki bongkare meng awet jam 1 yo sampai saiki jam 3-an. Jam 3-an. Berarti 2 jam Lur. Ki mau Lur tok ta? Oh, omong-omong wong 3 kok wong. Ini bongkar ki selesai nggo montor peda motor iki Lur. Dadi sisteme pengoperasiane ki nanggung anu. Anggapnya gue sepeda Lur. Kirimnya ini toko-toko. Ini depo ngono kayak kirimnya kan es toko gede-gede Lur. Tapi gak toko cilek-cilek ini. Toko cilek-cilek. Ini ruko kabeh saprono Lur ya. Engko ngenteni DO aku leren ning Margo Mulya Permai Lur. Ngenteni DO ning Margo Mulya Permai. Saiki engko metune paling bar-bar jam setengahan. Tengah pitunan Lur. Makanya gini-gini nek jam. Ana jam Lur gini.
metu kok kene kemanuan iku nek jam mlebune ya nek jam. Jam ini gak salah ki jam 5. Jam 5 sampai jam 8 gak salah lur. Tapi nek metune jerene ra apa-apa bar-bar ngisak ngono gak apa-apa. Winginane aku bongkar pintu kene ning ngarepono nek polisi ini lur. Polisi ini nek jami, jadi tergede metune engko ben. Mekane waya mulai Surabaya untel-untelan. Ya, oke nek warunge. Warung kopi, giras, bebek, enak kabeh lur. Kayu-kayu sing opo iki? Ya kengko aku berarti karek najuk. Sret karek geret lho. Ngereng-ngereng seret, penak ya Semarang wingi tak tajuk ra oleh lur Senen iki aku. Nek kamu copot iki gak samuat Mas Dir. Waduh. Padahal muate yo ndek. Muate ndek lur. Mbak aku iki darani ndek ya. Sak meneh kok tajuk yo ya turah-turah. Iki mbok kantor opo lur Kak Roy? Nah, iki lho ceraku mbok kantor Vetstor. Masih. Mbok Vetstor. Ya kan ndhuwur Pak Dune ta. Oh. Kurang hadi, kurang hadi. Iki arek geret srut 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 srut. Berarti la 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 karo ngenteni lur ngene gente dhewe ya aku nginep ning Margo Mulia lur. Nginep ning Margo Mulia Permese. Nyantai ning ngono. Pokoke sing kanca-kanca sing ape mpre dolan ya dolan lur. Ya mendung lur. Mendung iki. Ah ya. Mendung, mendung ya banin. Arek beres e. Tapi kontrasnya tak kayak ngene kan kata padang. Ya, jadi aku ngrekam iki nganggo HP ya, Lur. Nganggo HP Xiaomi Note 8, Lur. Kamerane 48 megapiksel ya. Rodok mendingan, Lur. Wong rame minimal kudune 4 ben. Suwe, Lur. Sampean nek nganggo RAM ngisore 4 iki nek nganggo suwe iki mesti ciri-ciri memori penuh ngono. Nek sampean mbok kei mbok tambahi memori biasa kuwi memori card kuwi gak kena diedit lur. Format salah ngono terus tidak mendukung video tidak mendukung ngono lur. Dadi nganggo iki luwih cocok. Bagi teman-teman sing pokoknya pengen bikin video YouTube apa-apa ya recommended Xiaomi Note 8. Aku pengen tuku kamera malah ribet lho, tuku kamera lereng ngecas
Laren transfer sini HP, laren ngupload ribet malah. Yang ini kan yo lumayan. Jadi ini lumayan. Nah, delok lur, kita ada sapi ro. Kita wae najuk. Wis kosong gitu. Oh, arek didik ya. Arek didik. Pokoknya cukup sekian lur untuk video kali ini. Aku pengen najuk lur. Pengen najuk sih pengen gak kodanan ya. Pokoknya jelali subscribe, like, dan share lur. Terima kasih pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.